Amin. Ya angge. Sing ngisor R sing R sing duwe bakul apa ora iki? Iki acarane nopo nggih, Pak? Wis. Enek sing duwe bakul apa? Alhamdulillah pembongkaran Gang Jalan Tembus Gang Mangga Pak Asabri diawali dengan Pak RW. Maskeran, Pak. Pak Som. Iya, wis iki lho. Maskeran. Gange mriku. Sira maskeran aja kok putu. Iki saluran ninggal iki. Ben ora ngukupi ngisor ki dikek Bagong kok karek ngangkat ngono lho maksud kowe. Kan sampe mulok. Lah engko nek mulok piye? Pas steril. Mulok nopo, Pak?